Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Kundur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Batara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh saking Undurna Nyai Kresna. Mriki ngeslaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lakon apa lha kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Jagat Dewa Batara ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Tan kawusa maju wonten Gupit Sanggar Sangarup. Kena gantung kecapun nalika semanten. Para putra Pandhawa kadhiraken sanggaring para Panakawan medal saking jabaning rangkah padukan ingkang kadempel. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisang geni maya wisang geni maya Wisnu Pratinda Gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungutku iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Ya, Ndara Garukaca nggih. Ya, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Ya, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Non kok malah ucul kelambi nyandang nganggo kathok abang iki sandangane wong gelut lho sandangane wong gelut piye kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki sing tak wedeni apamu Mas wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah maju ya klebus mundur ya klebus luwih becik ndodok lho Dodok piye? Wis pokoke sisan klebus.
yen ngono kowe ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Lho. Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sirah kok ming dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Dene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Kowe kaget. Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garuwaca. Iye, Paman. Anggir Antarja. Iye, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline ming tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki lho wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Liten ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek mbantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakek Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakek Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora? Ayo ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku nglelengi raja mau Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek
gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Modar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho kok menungso kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun prisa karo mak cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Majelis Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasaning Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Majelis Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu karo Ndugumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Majelis Setyaki. Nyuwun pangapunten pareng boten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Boten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa dipun lampahi dening Kiai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontul-kontul tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mulane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye?
Syarate iki mau Ndara Antasena Ndara Garkaca ya Ndara Garkaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase paling sithik 350. Yo aku tadi siji. Yo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tau balik ke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah, mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene Bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula sing unak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong, Nun, Koko Prabu aku sing methuke. Koko ora binadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, Wis ben, tak lakonane. nek dipecate dadi Senopati, Aku melu Kakang Semar. waduh, nyuda jatahku. Anggota anyar nyuda jatah Cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi meneh. Oh, tak pethuke kok ora Pundurawati. Ning kok ya melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iku mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Nyuwun mapunten, boten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Lho, Si Adi kalah karo Bagong. kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatira. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Si Adi bakal klirwa karo kewajiban minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki, Wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Setyaki.
ki ratu Gustimu kok tak junjung sapenake dhewe. Kundur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Batara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki ngestaken dawuh. Wilah edan tenan iki. Iki lakon apa lah kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang ngunduraken. Wilah karepe dhewe. Oh ya Jagat Dewa Batara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Diketake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga, aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo, la edan tenan. Truk. Iki ngapae? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Darawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong Pak Pijawa nggawa stop map. Itu Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono, Gong. Wah, iki mesti setan gondol mayit barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo ndara-ndara terus. Ya. Sawai takon karo aku Senopati Ndorowati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, dasar para nyata. Ya endi Semar? Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Bisa jugarke Kakang Semar nggone bangun kayangan watune iso nyempal bau kiwa ning Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa ning Setyaki. Wani harau sing tawedene apa ora mingkas arep tebak jadamune marganing patimu Singolena Prapteng Ralis Panigas Jonggo.
Aja mayu. Gatotkaca wis apa? Tumenggung Prawara Kendra. Abdining Betari Durga. Ayo, bumi angus karang kadempel. Tugelen-gelune Gatotkaca klakon mati dening kowe. Wah. Wah. Iya. Wah. Wah. Antarja sapa? Abdining Betari Durga. Kalanjaya yo bali ora sawadya balong. Ora bali babati gawan wah mati. Hai. Hai. Wah. Waduh. Komeng gelis Kang. Tak candak tak bleseki ning lemah mudar. Tak pendem sisan. Ape. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nganggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadyabala dandang mangure. Sing paina ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Panikas Cangga. Nggih, Mbah.
Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten izin. Lho, Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun adyan kula menika sampun dados abdipun Bathari Durga. Dewaning panggoda pangrencana nanging nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur kana. Nggih, Mbah. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Dilatih kok. Ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semabut. Semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Heeh. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane duncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur kana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga kuliah. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen lewat aku kelingan dubur kae. Biyen tak goleren, ayo, Sukini nggih, Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh Karang Kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antarsena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Gulu ming sithik kok ditugel lho, Mbak. Guys, kok kae mangkat aja kesuwen. Amok Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbak? Antarja, Raden Antarsena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele. Kebablasan. Tele. Kelakon tele. Ate.
kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Oh, ya ampun, Mbah iki kok dipotong. Masa kalingan sing ora ngrek. Terus siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa tatanan sentaki Gatot Kacantasena maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukino. Cici aku wong kaya dikae urip candha tak sebul dadi apa kandamu asik tenane gamelane suarane apik sembule ya suarane apik Heli aja mati tanpa arah. Sapa Mas? Nama Setyaki kowe sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nomor dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Ngelabrak. Ngelabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet. Manut nang ngendi papane wong perang? Nang ndi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Biar mundur. Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medhen. Sampang ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan. Ya ampun. Sama Mas. Gatot Kaca. Aja guyu. Oke aku nek guyu aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Durga wonten maring adawuh Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun kawon muni lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawu tanpa isa kinungkup wektu dina iki parenta marang para dubriksa para yaksa para berkasaan jim setan supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane
supaya padha regejekan dhewe kanthi kaya mengkono Karang Kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking Dandang Mangure sami bubar. Datan saged kinukup adrih kelawan kridaning sang para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahing alus balaning Bathari Durga Jim Setan Priprayangan ingkang sami ngramiyang sanginggiling Karang Kadempel. Siga angsup ana angganing Raden Setyaki dadi mbranang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadyabalaning sampan ya Bathari Durga. Nalika semanten saya suwe kate alabrit netraning Raden Setyaki nggero kaya yaksa balik nalika semanten siga nrajang wadyabala Karang Kadempel. Geger ten. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan Karang Kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang supan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten iki pripun kanane niki nek mboten sampeyan tumindak geger Karang Kadempel. Weh lah dalah. Ayo. Candak kanthi cara kasat mripat balane Bathari Durga ora wani nrajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadyabala Jim Setan Priprayangan berkasaan do ngangslupi jiwaning kawula sakarang Kadempel malah Majlik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong,
Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndoro? Ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho, Gong, aja ngalamun. Ndoro Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketoke. Hah? Demit. Oh iya. Hah, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kali. Wah, wis. Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Iki nemene sini. Mesti Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Iki iki. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong, jarene wong tuwa mbiyen, Heeh. demit ki wedine diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usahne ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu, Gong. Isih merem itu Terus, oke. terus. Wis paras barang isih dipopoki. Edan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak Truk yo. Pripun enten napa, Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra, Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan pripayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget.
wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangure pancene iblis tenan sampean mang mlayu teng Ngamarta aku nggih wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa ning nek pusaka pun tekan riki kula sing ngrampungi yo njaluk pangestu kek Petro dalem Pak gareng karo Bagong tok jak njaga kiwa tengen ngarang kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan oh nggih carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing karang kadempel talelana janur oh nggih ngestakaken dawuh nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu nggih ngestake dawuh Pak ngenteni rawuh Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestake dawuh sing ati-ati aja lali lho Tole mboten nek perlu kowe ya nganggo oh nggih ngestakaken dawuh Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing atase aku wis ago ngendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadyabala Dandang Mangure padha gawe kisruh kanan karang kadempel mekaten kok Prabu apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang ngrayipun Janaka sanane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka ayo derek napa Kakang salin wujud aja wujud nata Ndarawati sewawi kok Prabu kula derekaken kanthi wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing wis mosak masik merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kaderangan Yai Koko Prabu ingkang rayi namung derek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Iwang Pikulun jagat Girinata kowe karepipun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu